Lagi aku saka Pasar Munthilan ya. Saka Pasar Munthilan arep nang Taman Bambu Runcing. Iki aku tekan RSPD lur. Iki RSPD iki radione. RSPD. Bablas terus. Kita kan pom bensin Ponggol ya radoh lur saka kene. Taman Bambu Runcing ana bambu runcinge. Bambu runcing ki ya nganu lur. Apa ya? Alat perang saka pring. Bambu sing dilancipi biasane saka pring kuning. Ana iki ya iki odo pring ning ya melambangkan bambu runcing terus wis dibentuk bangunan ngono, bangunan berbentuk bambu runcing. Nggone nang kene iki kanan dalan ya wis meh tekan. Lah iki tempate lur. Tempate kene iki. Aku tak parkir dhisik. Lah iki pintu masuke. Iki pintu masuke, muga-muga gambare ora geter-geter banget ya lur. Soale tak jeda-jeda terus. Nah, ini sebelah kanan yo tempat dolan. Sebelah kiri juga akeh wong foto-foto lur. Aku tak nganan dhisik ben weruh bambu runcinge. Kene akeh wahanane mainan-mainan lur, akeh dolanan-dolanan. Nah, aku tak nengah kene iki ben iso weruh monumen bambu runcinge. Kene tambahan anyar lur, kaya candi ya. Kok kene rada blereng asline ya, soalnya iki nang wetan. Wetan nganone. Lah kae. Bambu runcinge ya tak video ke. Wah, dhuwur peteng. Ngono kae bentuke ya. Nek mbiyen oleh munggah tekan dhuwur ning saiki wis ditutup. Wah, ngene iki tempate. Nah, sebelah kene iki ana sege jalan-jalan terapi ya. Lagi nek orang nggo sandal liwat kene iki ya sikile iso cekit-cekit ngono. Sehat. Randedit ya kerasa sehat. Nah, ora lur. Iki ana. Iki jenenge jerapah ndas ula. Soale ndase kaya ula. Nah, sebelah kene ana gajah kae. Patung gajah. Nah, sebelah kono ana sapi. Tak mulai saka pojokan lor dhisik ya. Lah iki sing geterapi iki koyone muter tekan kono lor. Ora ding men tekan kono kuwi wis entek kae tekan tikungan. Lagi iki wahana ge, oh penekan-penekan ini ki. Bocah ini ki gasebo jaran. Lah iki ana cah bocah-bocah bali sekolah nang lore kono kuwi SMA Muhammadiyah 1 Munthilan. Lah saka pojokan kene ya akeh iki.
ayunan, ayunan oke. Arep seneng do ayunan iki, terus sepeda. Iki jungkat-jungkit. Ya ayunan aku ya kuat iki lho, Risa. Nah, iki saya berfungsi dengan baik. Nah, gue trampolin bayar lho, satu anak 10.000 tulisannya, Kak. Nah, iki gratis. Nah, pokoknya nek sing anu ya ana sing bayar barang. Iki maune mancing lele iki tutup lelene gek do. Mbuh nanti. Mandi bola bayar. Lah tekan kidul ngono kuwi ya. Ya kene iki malah lumayan rame lho, apa meneh dina Minggu. Nek dina ngene iki ya siji loro ana sore-sorenan ngene iki. Nah, terus ini patungnya gajah kan cewek ayu lor tak video ke oh yo rapatek sih biasa we. Ini patungnya sapi naik korban ini oleh dibayari 2 juta dagingnya abot bobote iki wahana ngene iki ke olahraga iki medio tak temek nggo sikil iki ge yo mutar-mutar ngono ben langsing iki yo ge olahraga ngene iki aku dhewe dadi ra iso praktekke lur wis pokoke kena ge iseng-iseng. Kamerane kaya goyang-goyang banget lor. Wis ya muka-muka rada apik lah ya. Terus yang kulon kan ono patung apa ya? Patung Pak Tani. Oh iya aku tak ngubengi bambu runcingnya sih ya. Ngubengi peng pitu ben. Anu kaya toap. Wah kene ana jembatan anyar iki lho rapi tenan lho. Arek foto. Saka wetan kono kuwi. Nah. Lah iki kae nundur kae akeh patung-patungku sebelah kulon tak video ke. Saka kene blereng. Nah, ini iki bentuke ana iki gambar pahlawan ketulup. Wah, iki pahlawan ketulup. Ketembak maksudnya lor. Nah, iki gek baris. Tak rada adoh ya, Ben. Sip. Iki pahlawan gek perang kaya ini perang. Wah ini gek ngecas baterai mainan lah sekok ini gek duur ketok lor rapat tak blereng. Wah bambu runcingnya kan cendelo-cendelo biar aku sok munggah tekan duur ambune pesing ya mbo kok pesing gini apa. Lah iki tekan kulon kono lur, akeh lur. Maksudnya ana wahana-wahana ayunan ngono. Mas kok kene iki kaya ana patung meneh kiri kanan. Bambu runcinge kae. Ya ketutupan wet-wet ya lur ya. Ya wis aku tak bablas ke ngulon, engko metune liwat dalan. Kono kuwi ana dalan ngidul kayane. Wah, iki ana sing gabut, Lur.
dhewe dolanan yonjonan banter banget nih sama rau nek ngelalu ngono kalau ka helme barang di gletak kayak ngono guys bahaya. Ah iki ono kono kuwi ono warung makan Mbak Siti. Warung makan Mbak Siti. Lah iki wahanane sing sebelah kulon. Wahanane sebelah kulon. Ya ono bakul-bakul es dawet. Apa warna-warna? Kuwi ono lampu kotane. Nah iki dalane metu lur iki, es dalane metu. Ono pancuran nek arep ge wiso. Yo kah tempat duduk bareng. Ge nongkrong sore-sore yo sayange kene iki. Oh ado saka pemukiman terus di kelilingi jalan raya yo, sing sebelah kene jalan, sebelah lor kae juga jalan. Dadi ne akses sah cilik-cilik nek arep dolan iki rada bahaya. Dadi ne yo kudu ngejak wong tuane. Mungkin lho nek daerah kene iki wetengene perumahan akan sangat ramai sekali. Lah iki tulisane nek ada foto-foto Taman Bambu Runcing. Ya wis lur iki aku wis kemput le muter ping 7 ya wis. Sore aku wis ana perlu meneh nggo. Matur nuwun ya wis mersani tekan jemene dhisik. Nyuwun ngapunten nek salah-salah ucap nggih. Sugeng pepanggihan malih wonten video sak lajengipun.